Na kotifit natallahum fartaqib hum wasabir. Inna satamna ingsun awal mursilun nakoti iku dat sing ngutus utawa nugasno unta. Maknane mukhrijuha ta sing lepas unta. Mukhrijuha tegese ingkang ngetokno naqah minal hadbati sanggeng gunung. Minal hadbati sanggeng gunung. As-sakhrati tegese gunung watu. Kama kodini perkara sa'alu kang utawa mukhrijuha minal hadbah. Ya maknanya hadbah itu memiliki maknanya as-sakhrah. Tegese watu ingkang gede. Kama sa'alu kaya lejaluk sopo kaum. Oh, sambut ya. Fitnatan khalis dari ujian. Fitnatan tegese dari ujian. Lahum kedua kaum sambut. Inak tabiro supaya nguji kita hukum kaum samud. Fartakib mongko ngenteni yosiro hum ing kaum samud. Ya soli hu ing sholah. Intajir tegese ngenteni yosiro ma ing perkara hum kaum te kaum samud. Soni unai ku bakal agawe sopo kaum samud. Wama lan ngenteni ing perkara yusna'u kang bakal diagaweni sopo bihim kaum samud. Mesti tunggu perilaku mereka dan tunggu akibat dari perilaku mereka. Bahasa Arabnya nama wama yusna'u bihim. Laku dhewe soleh difitopi Allah wastobir lan sabar sir. Atau teto ubadalun dari badal minta il ifti'ali sanggeng ta'e wazan ifti'al. Isfir tegesi sabar siro ala ebehum ingatase oleh ngelarani kaum samud. Nabi soleh untuk tugas malih wanab bihum lan ngekei kabar siro lan ngerteno siro. Hum ing kaum samud. Ngerti ana anal maing saat menibanyu kismatun iku jatah-jatahan untuk dibagi. Maksum untuk sedin bagi benahum antarane kaum samud lan unta. Ewa benana koti lan antarane unta. Fayamun mongkoti sakdina lahum kedi kaum samud. Wayamun ti sakdina iku laha kedi napa. Terus kaum soleh itu begitu butuh air dan air itu hanya ada di satu telaga. Sama Allah dibagi satu hari kanggo masyarakat, satu hari kanggo napa? Unta. Kullu syirbin muhtadharun. Kullu syirbin ri saben-saben jatah minuman enasi bin tegese jatah minal ma'i sanging banyu iku muhtadharun iku den hadiri. Maknane yahduru tegese nekani hum ing asyirba sapa alqaumu kaum yaumahum ing dina jatahe kaum. Wanaqatu lan teko apa unta yaumaha ing jatahe naqah. Tapi fatama daw mongko podo tetep sapa ngakeh ala dalika. Tamado iku tetep sing ndlurung. Ndlurung sing salah ning ala dalika ing atase nak waca fatama du mongko berkelanjutan wae terserah ning sangka ndlurung utawa sangka panjang. Ala dalika ing atase mengkono-mengkono kabeh sumamaluhu mongko nuli bosen sapa wong akeh ing dalik fahammu mongko niat sapa ngakeh. Bikotin nakoti kelawan apa mateni unta. Kullu sirbin fana daw sahibahum. Mongko ngundang sapa kaum me nabi soleh atau samud sahibahum ing kancane kaum samud. Kaya niati ngawas lukotik. Kudaron, kaya Jawa nak maknanya kudaron, jenengi kudar. Biaktulah supaya mateni sapa kudar ha ing napa. Fata atau mongko nandangi sapa kudar atau sapa sahib. Tanah walat iki jupuk sapa sahib ta kudar asifa ing pedang. Wae namane iki koyo aku, selain ben ketok pinter ya pancen kudu ngono. Maksude nak fata atau mbok rujukno ning kudar ning Quran ora ono jenenge kudar. Lah nak dirujukno ning sahib kira paham sahib ku sapa, engko nang tanggamu ngono. Nah iya mulane iki pancen takut to bocah. Tanah walat iki jupuk sapa kudar ta sahib asifa ing pedang. Fa'akara mongko nyembelih sapa sahib ta kudar bihi kelawan set nyembelih anak kota ing montor. Gorine ora ana tembak, dadi nganggo napa? Pedang samurai no. Oh iki malah larang neh iki pedange sapa? Kudar. Ya samudra. Eko tala tegese mateni sapa kudar ha ing nakoh muwafaqatan krana nyocoki lahum krana maring kaum. Dadi kudar iku nyembelih berdasar perintah mereka. Mulane mereka ya ikut kena adab. Bagaimana kau hale kaya apa
kana ana apa adabi fakifa mangko khali kali apa kana ana apa adabi sing mau diwari maksude mari kaifa khobare kana ya kudu fakifa matur kula nggo ada kitab muskilu irabil quran jadi kadung duwe versi kula tapi nak ngaji kitab Senawawi kadang ngaji sinten Imam Suyuti kadang ora cocok aku duwe kitab khusus irab quran tapi kadang yang merasa dosa maca kitab e kok ora cocok. Ya kadang ya cocok tenan. Mungkin ya kadang ya panjang ya pas tenan tapi mungkin ya. Kowe ora pas orang mikir. Karena iku pancen bener lagi kata iso ngrujukne iki Gus Abi sak dhuwe sapa sing iso ngaco tak dhuwe. Minimal 1 juta tapi kudu bener. Wa qatalu wa qutilu. Balladina amanu satu wa qatalu wa qutilu. Sedang tale. Wong sing iman lan wani perang. Qatalu berarti posisi perang. Wa qutilu lan den ora sipatene ora soal gandha rebut pintu. Ora nganggo alif. Nah, ana meneh fayat tuluna wa yuqtalun. Napa fayat tuluna wa adan alif kon sitara dadi inawasara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum fi annalahum jannah. Yuqatiluna fi sabilillah fayat tulun wa yuqtalun. Gak tau mikir teman, ini kagak mikir bojo, mikir babon, mari goblok. Wong apik iku sing melok perang. Dari zaman Belanda, zaman Jepang, wong apik iku sing patriotik melok perang. Nah, perang akibatnya apa? Fayak tulun, nak tepak ya bunuh. Nak ra tepak yuk talun di. Nah, pertanyaannya kan apakah yang bunuh itu ya dibunuh? Apa yang dibunuh itu tidak yang membunuh? Kan bisa saja aktornya itu beda. Kaya Umar nasibnya kan ape? Yaktul tapi gak yuktal. Ana sahabat kaya Abdullah pertama yaktul langsung yuktal. Lara aku ya, kok aku sinau. Ana sahabat tuh gara-gara Nabi terus, tapi nasibnya yaktul tapi ora tau yuktal. Kaya lala sahabat papat itu kan melok terus. Lu selamat terus. Melane kena ape selamat tau sahabat Abu Bakar pun kan melok terus. Tapi yo gak tau yuktal. Ana sing melok pisan lagi Islam bahkan rung kober salat. Derekno Nabi langsung. Sampe derek Nabi iki mlebu swarga padahal gak tau salat. Santino iku ana berabel. Iya. Lah akhire nak ngrusuh nang ngene nak cara Imam Asim. Imam Asim kori kan dene yo iku dene kan. Zaman iku sik usum wong apal Quran yo pinter zaman iku. Ora usah cerita zaman saiki zaman iku. Ngerasa terus. Lah men saiki piye Gus ya ora piye-piye. Sing ngene apa tak manani. Fayak tuluna mongko mateni sapa sing tepakan mateni. Dongeng kok ngono kuwi. Fayak tuluna ana sing dipateni sing tepake. Terus balik ning ngarep iki kan aktore Pedro. Pedro kan ono sing. Ya ngene dongeng yang ngene. Iya tepat-tepat nih dong terus. Jadi ya mungkin gitu. Nah misalnya ini, ono wong maling tobat, terus sing maling itu dadi kiai, kiai kok maling. Ono wong kafir masuk Islam, terus saya ikut mu'alaf itu dadi imam. Iya bingung dong kafir. Nah terus nih makanya itu butuh analisis balaghah. Iku pentingnya lu balaghah. Sesuatu disebut itu berdasar masa lalu, apa masa sekarang, apa masa depan. Kaya orang Jawa meres santen, orang santen kok diperes, meres kelopo sing dadi. Menek kelopo, aja pinter nak cangkemele deh. Wong kelopo sih kok di. Nah. Ya, ya bisa ngopi aja deh. Godok lah ya. Gak sama godok tapi jadi aku godok no. Tapi aku cek bener daerah tertentu kopi kelotok itu digodok tenan ini. Mungkin bahasa aku sebagian daerah bener ya. Kopi kelotok kan digodok pak. Nah ini gini apa? Ya orang mesti angel banyak bahasa itu. Nah tak balenin nah. Di banyak hal
Ane bener bakare mau abdomir. Karena terus ana sing melihat masa depan. Nah, sing Quran bener kenal ya, misale ngene, wa atul yatama amwalahum, kan yang boleh dikasih harta kan setelah balik. Tapi cah iki mantan yatim. Ya cah yatim sugih ora koyo kowe, cah yatim sugih. Hartane kan diurus alwasi atau alqayyim. Nah wis balik. Wis balik kok agak yatim. Tapi Quran tetap istilahnya wa atul yatama amwalahum. Ya istilahnya balahun nikah. Wong yatama kok balahun nikah. Ya berarti amwalahum ing donyane yatim sing saiki wis gak yatim lho. Ngaji Gus Bab sapa? Ngaji, ngaji dalal mbek ngomong sing gowo dalal, tapi ora roh dalal dengan wayo panjang. Ngono, Pak. Nah, kaya iki. Wa nabbihum annal ma'a kok kismatum bainahum. Padahal bainahum wa bainan. Nah, terus wong ana tenan iki, ben kowe ora waras. Sebab iku, Mas, ya. Iktifa dikrul mukabil iku ndadekno ilmu Quran sing ora ana enteke. Dikrul mukabil. Mukabil kudu disebut sebagai pembanding, tapi secara lafaz tidak perlu disebut. Iktifa. Yo ana bener ya teori iku, misale ngene rungokno tenan awas kena ora. Sayyidina Umar iku zaman tesih kafir. Iku yo ora roh carane ijazah ngapal Quran. Yo ora tau go donga ihdinash shiratal. Tapi barokah krungu ipare maca surat Thoha masuk Islam. Padahal Quran dewe hudal lil muttaqin, kanggo sing takwa. Lah beberapa wong kafir sing urung takwa krungu Quran masuk. Ngene cara Imam Zarkasi sing ngarang kitab Al-Burhan darani lil muttaqin wa wirihim. Bidalili qauli ta'ala hudal linnas. Lah wa wirihim. Lah berarti tafsir-tafsir sing kadung lil muttaqin karena li annahum al-muntafi'una bil Quran. Dari sapa? Wa wirihim lah Umar masuk Islam. Ya zaman iku ora trimo fase ketuane. Artine jangan lho menyang panras paus paus. Maksude lil muttaqin niku nginduk ndelok fakta Umar masuk Islam mergo ngrungokno Quran, Jubair bin Mutim mergo ngrungokno banyaklah cerita wong kafir sing masuk Islam mergo ngrungokno Nabi Mas'ud. Padahal jarine Quran hanya hudal. Ifatane ana mangkana kafiron aslama disebabil Quran. Ya wis saiki lil muttaqin wa wirihim. Nganggo istilah sarogila takikumul harra ay wal barda. Apa? Terus mukabil gak disebut mergo ana hudal. Oh, hudal. Hudalin asnas ora muttaqin lan ora munas manungsa. Kuwi kok angel temen kandhane. Dan ini orang batin menang tak maksudnya. Mungkin ngaji ilmu, ini orang ngaji tenang, orang ngaji mubal, ngaji ilmu. Dong ya. Nah, saiki terus zikru syaiku li nafsi huirihi utawa li wake. Utawa li sukut anil masul. Apa li jali anil masul, sebenarnya soalnya wake yang ngusul pekin. Ngusul pekin nyerung pinter tenang. Coro gue serakok berutek-utek. Gini serang. Ya nyebut sesuatu itu karena apa coba? Karena ini menafikan yang saling ini. Gus Afif betara beno. Iku kan nyebut litakin untuk menafikan yang lain. Mengurusan rabi kan gak mungkin. Tapi nak jajan. Cong jajan ini kayak no zahir. Tujuan ini kayaknya sudah kalau dipangan Umar ya apa-apa, dipangan Bakar ya apa-apa, butuhnya jajan ini tersalurkan. Jadi ada zikru syekh itu karena golabah, kebetulan yang diingat. Atau linafi lirihi untuk menafikan yang lain. Atau karena kasusnya seperti itu. Apa kasusnya? Kita lihat ini, rungokno tenan. Zaman Nabi ono wong tuwek wudu, gak basuh. Kok apa? Tungkak. Terus Nabi ngentikan wailul neraka wel kanggo sing wudu tungkake ra di basuh. Nah, terus kowe muni ngene, oh nak rai ra apa-apa, nanti se tungkak oh tak gebek. Nabi mau ngancam tungkak lho, nak rai mbek tangan ora. Oh tak gebek. Maksudnya itu lima afakotil wakil, pas itu kejadiannya pancen tungkah, cara rai ya, wah elun rai. Dan
real gak ngaji. Jadi nyebut itu gak jaminan tentang itu. Kebetulan ya padha misale Nabi ngijazahi ya Mu'ad, ini uhibbuka. Fakul dubura kulli salatin to fa apa fakul dubura kulli salatin to fala tad'anna dubura kulli salatin Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika. Saiki kowe kabeh kan gak rai Mu'ad to. Yo ra Mu'ad. Kena gak wiridan iki. Misalkan. Karena Nabi nyebut Mu'ad tepaane ngarepe iku. Mu'ad. Eh cara arepe to balik. Aja lali istighfar. Nah, atau zikrusya itu untuk menafikan yang itu paling angel, itu jarang. Tapi dihukum biasanya iya. Misalnya gini, dan kalian tidak boleh menikahi perempuan yang jadi menantu dari anak kandung. Wahala ilu abna'ikumul ladzina min as. Nah, kata min astabikum memang benar-benar catatan hukum. Karena kalau mantu dari anak angkat, kayak Zainab nanti digarwo Zaid, itu tidak apa-apa. Pergon Zainab mau digarwo Zaid sing ora anak kandungnya Kanjeng Nabi. Jadi ora termasuk anak musohar. Kau sing jadi anak musohar itu wa hala ilu abna ikumul ladina min. Iku berarti karena linafsi wirihi untuk menafikan yang orang mazkur. Tapi ono disebut bukan untuk catatan hukum, mau golaba. Kowe ora oleh rabi anak tiri sing serumah dengan kamu. Waroba ibukum lati bi hujuri. Terus kowe nak mboke mbok bisa be anak tiri mbok kumpuli kabeh gendeng ngene. Umume anak tiriku kumpul, tapi tidak menjadi kumpul ndak kumpul iku menjadi sumber hukum. Nah terus gara-gara Quran nangele ngono banyak ulama itu Arab sasinau tafsir langsung fekeh mereka ruwet dong. Saya iki ana wong saking goblok iki pokoknya hanya pegangan Quran. Pegangan Quran ora ora ruwet stage. Nek terus saiku justru masalah kowe nyebut Quran ngku lagi dikrusek iku ora napa. Linafsi wirihi to li muafaqati lahu to li jahil fi hukmil masbur. Ya jahil ini mas, ada orang yang ngerti, nak zakate unta itu wajib. Misalnya aku di unta, tahu di dawi Nabi, nak zakat unta itu wajib. Suatu saat aku di wedus, terus takok sampai kanji Nabi. Ini contoh tenang yang kita pusul pakai, ya rata orang, rata sinau kok. Nabi, gagak wedus itu wajib zakat apa boten. Zaman itu kan rong diketemukan pakai. Nabi ngertikan, lisat zakatun, wedus itu wajib. Nabi mengatakan lisat itu bukan menafikan zakatnya unta atau sapi. Karena orang ini berarti wajib zakat unta tapi harus wajib zakat. Wah, sih kok sak pegawean iki. Mane bener kita usul fikih apa ayu ruwet terus. Ya tapi ke maknani Quran tamu usul fikih iku bentuk. Ora kok bentuk, bentuk. Lha iya misalnya kita ngomong, anak tiri yang haram itu yang serumah karena di Quran ada fi huju, bingung. Kalau tidak serumah itu wah. Wos, dulu. Jadi, ada. Mulane kulon purun welang tafsir ora krana ngrasa pinter. Maksudte yo pancen kudu kula, maksudte iku sing kudu kula atau sejenis maksudte sing. Maksudte iku fikih sik mateng terus mulang tafsir aja diwalik. Nah. Karena tadi zikru sik iku sak penggawean. Allah fakal wakek contohnya ngene. Wal khayla wal jiwala wal hamira li tarkabuha satrusih terus termasuk kesunatan ini ditastau ala zuhuri sumatat guru ni'mata rabbikum dastawaitu ma'ali wa taqulu subhanalladzi sakkara lana terus khayla anggap ae markup no dise iku kendaraan iku onto jarat terus kowe numpak terus mate subhanalladzi sakkara dan misalnya kowe persis Quran ini nova kok ndak khayl ini kereta kok tidak khayl. Berarti gak sunat maca subhanallahi. Wong Quran li tastawu ala zuhuri wa zuhuri khaili misale opo. Geblek. Khail iku markup do lho. Lah Innova kereta api ku. Lah nyebut khail mergo muwafaqat wae saat itu, markup itu. Oh. Saiki Abu Jahal. Maya Abu Lahab.
Dhisik ketika digone Abu Jahal ya Umayyah Abu Jahal, digone Abu Lahab ya Umayyah Abu Lahab. Misale saiki ana perluasan masjid, terus ambek panitia aku diputuskan jadi masjid. Kuwi hukumil masjid apa jek Umayyah Abu Lahab? Masjid. Dhisik zaman selokan ya tetap selokan, ketika renovasi masjid dituku masjid jadi masjid. Masjid apa selokan? Nah, Quran ngendikan tuh pakai apa? Lu usul sekeu cek oleh kurang pegawai. Lu ditulis sito. Tinau rasa lempar wis ngeluh alhamdulillah. Lah ana wong kok kilatan usul fikih wong sarap ya. Motor sak lempar suwengi kilatan leren. Enggak paham, sing maca lah ketara ora paham aku. Bodoni wong goblok iso bodoni aku ya ora iso. Wong kula nanti ketemu wong kilatan usul fikih. Jarene iki aku pinter iki. Ora wani. Sama kelawan. Kulah alhamdulillah guys, bar maca ulul usul khatam sak poso. Cek jarene iki pinter dhewe Pak aku maca. Panen. Cek terang nomo abum kuwi ya. Iya. Tak terang madala alinus kufi mahalin gini mantuk madala alil abdu fi mahalinus kina mafum madala alil abdu la fi mahalinus kina apa aja nih lu sinau tenanan kekilatan jadi ketok pentingnya jadi nak cari Imam Zarkasi mas lil mutakin iktifa lil mutakin wawirihim bukti ini wakam min kafirin aslama bisama ilquran ma'anahu jelas fasek mengkafir oh. Angel ngasih gua tapi kan iku ora ora populer, sing populer ini Quran kanggo manfaat wong sing takwa to. Nek wong ora takwa ora roh manfaate Quran. Wong nganti ra diadab ku barokah Quran turun. Fatal fusak ku kabeh entuk barokah e. Mergo famahilil kafirin amhum. Umpama ora ana tamhil sangka Allah habis wong kafir. Mulane ngendikan ulama-ulama Kanjeng Nabi rahmatanil alamin hatta alal kafirin hatta lil kafirin ku wong kafir ra kena adab ya barokah Kanjeng angel aja, lalu nyebut, apa lagi nih? Nyebut itu mergopo, kanggo menafikan yang lain. Apa yang kebetulan diingat? Misalnya aku di santri, jenenge saya, dalamku ono ulo. Saya training. Siapapun yang datang saya suka, nggak butuhnya tak nggo mateni ulo. Paham gak? Terus misalnya ono santri jenenge Bakar, wah aku rasa celok, celok gak santri ki? Goblok, goblok banget. Ya sesuai wiridan-wiridan Nabi ya mu'at. Aku orang mu'at, aku abis. Terus abis. Ya sesuai Nabi ngintikan, ya mak saro kuresin, solu. Aku orang kures. Sarap ya bener. Atau menyebut itu tak yen, tak yen juga perabi mas. Seriki wis, nengu maku, pedi akat no, pedi zahid. Zahid, terini cung, wis. Akar sing maju yo keliru. Iku jelas tak yen, mesti zikru syek li nafyi wirihi untuk menafikan. Atau zikru syek mergo kebetulan sing dieling. Ya dieling ya mau, biasane nyeluk dalem itu nyeluk. Nek urusan jajan dipangan sapa wae boleh. Jaluk tolong masalah Allah sapa wae boleh. Ya dadi wangel tenan usul. Mulane ketika Kanjeng Nabi majibno zakat ning Arab, golongane makanan-makanan Arab langsung mbek Imam Syafi'i diganti muqtad napa? Ben Nabi nyebut itu pokoke kutu baladi napa? Tidak harus makanan yang ning lane kula suwo nak nyetak ya anak barang degan ya ora apa-apa. Lah Nabi kurma pancen manis ning Arab iku kurma. Iki wong Jawa meksa. Kurma. Ya degan ya ora apa wong halawiyat duduhe iku. Manis. Mun ngono sambel. Pemeneh toa. Banyak takjil, takjil butuhnya itu manis-manis. Lah saya kira sok-sok am takjil kudu-kudu apa? Korn. Allah, bener ya, wah coba ya. Allah. Maksudnya takjil itu cuma gue sambel setan. Mereka mau diatur, Nabi nyebut itu karena apa, no? Karena apa? Limuafakotil wake atau karena linafi? Lah ini terus. Atau golabah atau apa melane tenggone napa mas usul fikih di desain al mafhum wal mantuk yang enggak pula mas mukhalafa itu zikru sya lil golabah zikru sya lil apa lil jahli bi hukmin mas'ul dunia wis pokoke nang kono nganti pirang-pirang pokoke bar sinau pusing ya ya melane bener mbah Zuber ngarepe mulang usul fikih Gus Allah nak dereng dinteni mergo wedi nak sing ngaji ora paham rugi. Udah tau sinau siap muljamek, aduh. Tapi seneng lah, seneng gue terus.
iso tak jadi gampang. Tak modifikasi sudah gampang. Nah, iku ning Quran. Lah padha Quran niku, Quran niku apa sesa? Quran niku bacaan utawa tulisan. Min khaisu innahu yukra yusamma Quranan. Wa min khaisu innahu maktub yusamma kitaban. Lah te wal kitabil mubin. Quran niku maktub, no? Min haisu inna fihi sahifah-sahifah disebut mushaf. Kang libat napa? Lembiran. Nah, karena konstruksinya seperti itu, Mas. Kadang ning Nabi Musa piyambak diistilahna Allah walaqad ataina Musa wa Harunal Furqan. Ko Furqan iku mayu fariku bainal haqqi wa bainal batil. Taurat ya fungsinya begitu, Quran ya. Karena dengan fungsi itu sama-sama Furqan, sama-sama Quran. Ya wis. Lah iku paling angel ning bab. Ane kadang Nabi diganti Rasul, Rasul diganti Nabi dari seperti fungsi seperti salat misal. Ya begitu. Warang wong fikih ngarang rada saenake dhewe. Wa salat kada wa kada min khosaisi hadhil ummah. Warang Nabi Musa didhawuhi wa aqimi salata. Iki ora salat sing iku. Gak muni khosais ana kembaran ya, Pak. Iwan kitab ni Nabi Musa wa ya, ya. Anak tartu kafas tami lima yuhada sewa wa kimi sholata rizik serap bakat yang ngasih ngone serap tapi kok penting kanggo nerangno sing ngene-ngene iki tetep penting dan mangkir Quran apa namulani Imam Syafi'i ku ngotot ketika digugat orang-orang Maliki beliau kan sering rivalitas di tiang-tiang Maliki kok kue darani banyak hewan yang haram. Ana kulu dinabin wa mikhlabin haram padahal haram ning Quran iku mu mahsur kula ajidu fima uhya ilayya muharraman ala ta'imi yat amru ilayya kuna maitatan au dama masuhan au lahma khinzir. Imam Syafi'i ngendikan piye laliane iku? Liane iku berarti halal dari nyuwun sewu zaman iku. Cerita zaman iku wong Maliki muni zaman iku. Imam Syafi'i maca mergo Allah iku jek eling, nak tau ngendikan khurimat al-matatu wa damu wa lahmu. Juga sing sing disolil, Mas. Wal munkhaniqah wal muqaddatu niku. Innamal khamru wa maisu an sabu wal azamu disun sak terus kan ono wal munkhaniqah tu wal muqaddatu wal mutaradiyatu wan natihatu wa ma akal. Ayo intine. Dai kur agak disebut niku la ajidu. Jute kok melok. Jute sing maksud iki mergo Allah iku jek eling, nak terus ngendikan ning maksudnya iku sing ning kula ajidu itu tidak mewakili semua muharramat. Dong. Alhamdulillah, malah ada pinter. Ya kan furimal amatatu wa damu lahum gamu bila bi wal mulkhani qatu wal muqaddatu wal mutaradiyatu wa natifatu wa ma akala sabu. Lah iya. Ketika wong Maliki zaman iku boten Imam Malik, tiang Maliki mutaassib, mutaassib alal Maliki nate bantah Imam Syafi'i al muharram ning Quran mau masur ila ayakuna maitatan agama masuhan ulama hindi Imam Syafi'i itu ngamuk-ngamuk mergo Allah ku jail tau ngendikan perimat alaikum maitatu wadamu ala hindir wal munkhoni kotu wal mokudatu wal mutaruh diatu wana intinya nyebut iku rabukti hasar mergo ana muharram sih disebut ning ayat iya terus fasa kata hadal muta asyik. Lah ya berarti kan bukti zikru se iku la yufidul hasro kadang yufidul golaba kadang kada kalau nyebut Tuhan aku mubalai jadi kancaan iku golek iku maksudnya statusnya orang mubalek toh Mas misalnya aku maksudnya ya serasa si terakhir semua kan ya ya sama gawe ya. Ben kowe rongkok peta-peta iki ben. Lah saiki kata sohib yo. Saiki sohib wong sing ngancani napa wong? Wong ngancani iku iso ngancani mergo cocok sak prilakune, iso ngancani mergo sak zaman. Mulane Kanjeng Nabi piyambak diistilahno wama sohibukum bimas. Iku ngitopi mereka-mereka. Kowe ayo roh, iku yo kancamu sak zaman mbek kowe. Misale ana masalah kan kowe yo roh. Misalnya si akli si seun, kue kan yo. Justru sohib neng kono juga alasan pangeran. Lo kue roh Muhammad lahir ibu piye, ratau bodoh ni, ratau di kasus kriminal, ratau apa gue yo kancamu, kue yo roh. Kau saya ibu dustakan alasane. Oh. Lah saya ki wali aning bab sohib panado sohibahum.
kudar iku nganti nyembelih unta berdasar kerapan mereka ambek sing merintah. Jadi maksudnya pangeran mau disalahno. Wong sing nyembelih kuda kok kabeh kena adab. Mergo kabeh iku soke pun. Mulane Imam Suti terus urun sih muwafaqatan lahum. Kena apa sing disiksa kok ora kudar tok. Mergo kabeh iku sepakat. Kabeh iku soke. Angel nerangno kuwi wis angel. Lah ben nangno ngene kok muban ben. Wis pokoke ngono. Napa? Niki lho, Imam Suyuti yang cara orang pinter. Kauluhu muafakotan lahum. Ini tenggen Imam Suyuti. Fasoda bidhalika aljam'a bena mahuna wa bena fisu'arok. Hai sukola fa'akoru. Ya, napa? Ya, yang ini kan penyembelih jenenge mufrad. Yang ini kudar, mufrad. Oke? Okay? Fa'akoro kan mufrad, napa? Satu orang, napa? Satu orang. Tapi ini surat su'arok. Fa'akoru. Ya, jama' patahat sholah moko desika simpul apa anna mbasara talqotli kana minhu. Mana ki hati-hati artinya enak gue ngkritik yang milih disik itu sopo berarti kaya melok ada bupati mas buk pilih jubilih fasek, nak salah yang ngongkon milih oh gue melok ijuak ngetik no mana hati-hati sopan masalah pilihan-pilihan ini. Saya kan jadi ikut sepakat itu yang melok kan kena ya malah ini ada fa'akoro mufrad ada fa'akoro ya yang mereka zikrusnya itu mereka apa nah fa'akoro itu disebut karena musahabah apa? Yang jamak itu nah fa'akoro mufrad karena faktual secara individual yang nyembelah itu kudar satu orang. Ya mlane ana fa'akara. Fa'akara. Wes aben sesak pinter dhewe. Mangak doma paling gak iku gak sombong. Baru kae ngerti nek dik goblok gak sombong. Papa yo ya ben ora papa. Lah ni mulai iku sing ngerti ha, mulai ilmuku kurang akeh. Kurang banget ra terima kurang akeh. Dadah lah guys sinau usul fikih sewengi. Ngono nak paham njogek kira tak gawe paham. Kenapa malah jengkel? Ya mas, jengkel rapi roh ya mas. Kenapa malah ratus sebenarnya? Soal pakai loh, gak usah kita gede-gede lu bulu sol leh. Kita luma, pokoknya sing, gak usah jamu jamet sing. Kita apa? Mustafa. Ya warakot. Nabi wajan enak, wajan usul fakir logika sih dibangun. Ya kan Nabi kan sering nyebut karena nyun saya faktual kasuistik pasti itu kan orang tertentu. Mau tak mau kan mesti ada aktornya kan. Tapi ternyata ini untuk umum siapa? Nah bareng di umum siapa saja kadang ada hal khusus yang enggak bisa dijelaskan ulang yang usul fakir ngerti. Iki ku bisa digeneralisir apa kasuistik. Mulan yang usul fakir us, yo ngeluh tenan joro. Ora tak dudono, gak iki tak niati ben iki wis ki gak sombong. Sing ngaji Zul Hijjah. Nang usul fikih ha, iki nerangno kowe ben. Tangki kul manat, ana tangkeh bersihno manat ku sing terkait. Nato yanutu nauton ana sing manat. Wong nato yan itu niaten. Suwe melok master opo melok suwe wis. Tahun ini unimu. Nerangno tenanan ora iso muni sang diawur ya. Lafat sing gak terkait iku kon buak. Nek usul fikih kon konyisano sing terkait. Ya misalnya ini, ini contoh paling gampang. Nak gue rayu kebangetan. Ja'a a'rabiyun. A'rabiyun jelas nih semua hadis. Ja'a a'rabiyun ila rasulillah. Faqala ahlaktu ya rasulullah. Qal wa ma ahlaka al. Qal waqa'tu imra'ati fi nahari. Nabi ngendikan kayak iso merdeka ada budak buatan. Iso pas orang wulan. Dan ya kayak iso nyodakoi tangga-tanggamu sih budak buatan. Ya supaya walaupun. Dimaknya kuat tapi sudah orang kuat. Pertanyaannya ini, jelas nih konteks itu masalah jima. Ya jelas jima. Arab be Arab mas, wae raiso ngkang, bujumu ngamuan orang Arab. Neng Jawa ra mungkin kebayang nih jima bujone neng nahari rumah tuh ra mungkin. Pakanane ute-ute. Ya selain itu, wes sering tukaran tuh ra mungkin kepikiran. Gak masuk sama. Penggiweng rayu ramsi kasir.
Lah rai-rai ngene iki bengi ngrayu ora mesti apa? Hasil rino. Wes, kasusnya jelas jima lho, ora zino. Saiki pertanyaane, lho jima itu bedanya apa mbek mangan? Jima ya jaiz, mubah. Mangan yo. Mubah. Sama. Cara Imam Syafi'i yang perlu kena sanksi berat adalah jima karena hadisnya tentang cara Imam Malik, cara Abu Hanifah ya anda itu had ku hormati Ramadan bimuftirin min wairi udrin syar'i melakukan iftar yang melecehkan Ramadan tanpa sebab syar'i. Jadi gimana ini jam songok ke rokokan ngopi ya itu ya sama karena melakukan iftar tanpa udur syar'i tidak harus jima. Jadi kata jima itu dibuang. Kata Arabi ya dibuang, itu ora kiai ora santri bodoh. Ora iso muni ngene, lho iki kanggo Arabi. Oh, gebek iki ora ngono. Iki jelas khusus Arabi iki kok. Ayo mau balik ya kena apa aja. Ayo, lha misale kowe sinau ngono, utek-utek ngene iso mbeng. Wis akeh sinau kok nak paham padha kesal dirabekno. Kondo aku sih biaya kurang apa? Enggak, aku bikin Mansur urunan. Monet sih capenan itu. Isovin, nari siapa nih Isovin? Tahu? Tenggelam dan muta-muta. Wes sinau lah, mabuk bikin mantap. Mungkin kalau seneng sinau. Ya panjang ribet. Tapi seneng sinau, angen-angen. Nana jadi mampu saya. Laula ana Syafi'i, umpama aku ra kadung Syafi'i. Kok sosok kau mek Maliki mergo oh, misale kowe dadi malaikat bagian nertibno Ramadan. Ana wong ra udur apa terus nyate esuk-esuk mantul kowe apa. Cara kowe bagian malaikat penertib Ramadan. Ayo penertib. Ana wong esuk-esuk ngopi. Mantul. Maksudnya bedanya apa? Jima bujo lo kan hukumnya mubah. Bedanya apa mbek mangan? Jadi cara Imam Malik sampai ono sanksi seberat itu kok hadku hormati Ramadan min gue udrin syariah. Gak penting. Jadi gimana dibuat kata jima dibuat kata Arabi ya dibuat. Itu jenis tangkeh membuang yang tidak penting. Kemudian hanya tahqiqul manat yang dibiarkan hanya yang terkait yang penting. Eh bang ini gak contoh sampai ngakoni. Nah ono ketua salami sing kandel. Maksudnya kandel wah kejebur orang ewo kandel yo. Tutur kamu lebih susah kok mana deh apa? Ya orang ewo kandel abe tipis satu juta lagi mulai dia. Satu juta. Uang istilah lo sanggup akeh gak boh? Kandel kan. Nilai. Nah. Tapi uang roh maksudnya itu nilainya. Nah, jadi kata kandel dibuang terus nanti jahe itu. Udah nggak ya? Atau paham? Uteke langsung. Tangan itu mencontok roh gue. Nah gabab itu aneh nih, berontok aneh itu aneh. Ya, sangat dong ya. Terus, dong ya. Ya, wes. Ya sinau, ya kena paham kode aku. Gus Rafi ngerapek no, aku biayai. Eh? Ayo sama si wanita yang barang maco. Nau rajin jamu. Ya ngek ibik mulai berat, aku rana apa, aku rapat dibutuh duit mas. Suga mas kamu. Ya nara itu, dendanya duitnya gak nemu. Ya, tapi mau rapet dong gitu. Tapi mari pinter ya Mansur, sinau ini mari pinter. Mereka terus digenti. Ya orang digenti ya Mansur. Misalnya Nabi zaman Sugeng kan dinarun anfaqtahu fisabilillah dirhamun. Nah saya ini ya rupiah tuh ya. Maksudnya dinar itu alat tuker sing kena juga belum. Saya ini rupiah ya. Lainnya dewe Mbah Mun termasuk Said Muhammad. Nah ada orang di duit, ada yang disobut dahar. Ini ku Mbah Mun ya zakati. Kalau untuk riwayat sangking bau bab riyan Said Muhammad ya zakati. Kalau disik kan iso budak nak coro kiai-kiai kan 85 gram. 85 gram dianggapnya 1 gramnya 1 juta berarti kan nak di duit 85 juta itu wajib
Kowe ora kuwatir wong syarate ku haul, paham ya? Terang arah dhuwitmu umure setahun. Temani ya. Mungkin kowe sering jadi 85 juta, tapi kan rusak usul. Lha nek iso kuwi gampang, Mas. Haule sing. Lha iki misale mulut kuat ya, pas mulut tok, berarti ku brusut ya. Lha kan gak kuat ya, awalnya sih gak kuat ya. Tapi tahu di sini mana tuh? Nanti. Tahu umur ya umur ya. Kamu tahu mas? Tahu kafe? Tahu, anak sekedar tahu, tahu bawa warisan, bawa apa, bawa berbudoni, bawa ngopo, bawa tahu. Tapi cara kalau bener Said Muhammad, jadi anut ya guru-guru kita, anak istri duit. Mergo ketika Nabi wajibno zakat dahar itu karena itu nilai tukar dan alat tukar. Aja koyo medhit didalu, ini nak zahab ini fulus. Oh, medhit didalu lho. Medhit duwe. Makanya di ulama al-Jazitun karangan Yai kan dibakas dedak. Dianggap khilaf yang enggak mutu ketika ada yang bilang tidak apa? Wajib. Bedanya apa? Emas sama rupiah. Sama-sama sebagai alat. Dan nak ngono dinar, nabi ku disini nak sodako nganggu dinar, saya kan ane rupiah aku mau sodako. Gak sunah rasul, iya kan. Dan nuruti hadis nabi sodako ya dinar, betul ya, mau tak nabi ya, be. Rupiah. Nah yang ini kudu ditangkeh, wah. Dibuah. Dibuah, ya. Jadi kata dinar itu, dibuah. Yang penting itu sesuatu yang disodakokan. Eh, contohnya mana ya? Tak sodako walau firsana saat ini sodako senajan itu sikil wedus. Lah yang Jawa yang di sebelah pitik kan untuk sikil wedus. Ya akhirnya nggak gue kental pitik lah. Oh Nabi Jawa itu kental wedus di sebelah pitik kan untuk kental. Tempol. Jadi kata sat dua. Kenapa? Jadi tak sodako senajan itu sikil. Sikil stok ya. Yes. Tempo lah ya, itu semacam. Tapi intinya gara-gara teori usul fikih mau kata-kata Nabi seperti itu kan lebih luas. Kok aktornya bisa luas, kasus hukumnya juga bisa luas. Ya mau misalnya mau apa jenenge? Wailun lil aqab, Nabi nyebut itu kan wailun lil aqab karena kasusnya orang itu gak bersih poloe. Ora kok ngene. Dadi wailun lil aqab, nek rai kurang basuh gak apa-apa siki. Oh, segendeng. Saya kan bukan linafsi wailil aqab. Bukan linafsi. Wailul aqab yo kadale kan. Ya wailul aqab kan kadale ketika aku basuh rai terus mau irung mentok terus. Mbak malaikat malah dianjuti kok. Ngan aku ambil ulama usul fakir, tapi dia usul fakir. Oh, itu cuma aku fakir mah. Ya minimal lu usul lah, marokot. Kita harus sampai putih. Marokot tu je gampang, mas orang mana tangki selama. Marokot tu lagi mau nak ono mutlak, mau koya terus nak taarut ngene, nak mungkin jamu, nak ono nasa mansu. Apa lah aku? Oh, cocok gak mampu. Lo ngerabek lo gue minimal yang tak ada. Lah bayari sidang bareng bojo pertama aku sendiri. Wes nguran aku bagi Mansur tok, sampean ngerabek nang tok. Nara iso dendane. Arwane 10 juta lho nek. Lumayan lho. 10 juta berarti orang manggung ya. 10 juta ping pira? Nah ning Jakarta, nah ning Bojonegoro ngentakno titik kok. 10 juta anak ning Bojonegoro ngentakno titik ya. Mboten misale dekne kena sanksi 10 juta bayari munit. Nak ning Bojonegoro tak pirang titik. Nak 500-an 20 titik. Oh, titik. Pira, pira nih, bocah negara pirang gitu.
Nah 500 ya orang puluh titik. Tak ulang jadi cukup ya. Ya ana tangkihul manat ana tahqiqul. Nek kula ngomong tak niate ikhlas ben wong sing mengkaji Quran sadar ya kudu ngaji. Ben nek ra iso langsung fikih ae dibangke langsung Quran malah ngalalo barang sing mujma'aleh. Misalnya contoh gampang wa antajma'u bainal. Sajane kan gak kudu bainal ustaz ya. Rabi cawe tok mbek bulike ora. Cawe tok bae yo. Tapi Quran menyebut bainal. Mereka yang umumnya cek gereng itu, ukhto. Baik Rabi Mbaknya kan gedung juga, ayo adik. Kan gak kepikiran Mbaknya kan. Nah gak orang kelainan kan. Kocok, Rabi Cawe itu umur orang pula, baru gedung ya, ayo Mbaknya. Kan gak ngarap. Lah iya terus misalnya terus mau ngaji Quran tok, terus dodi sing haram mau bainal. Mak liane ora apa-apa, syarat. Lah iku dikrusek krana gola. Umume wong sik greng iku ambek mbek ustho. Dadi bukan menafikan yang lan zaman Nabi Sugeng urun wala binal marati wa ammatiha wala binal marati wa qolatiha. Nabi zaman iku urun wajad datiha. Pergi Nabi berso, ya soalnya enggak mungkin. Lur duwe teh, kok Nabi bisa, enggak mungkin aku. Misalnya cawe itu umur 17 ayu, soalnya buli umur selikur, buli itu tidak masuk juga. Masuk. Tidak masuk ya, buli. Oleh beri masuk dosa teh. Wah, semua keren. Buli masuk. Coba. Ngaji bentuk itu, guys, pikiran. Tapi sementing ngaji usul peke. Asara bala kok berarti wa antas mayan kan min zikril ba'di wa iradatil. Oh. Iku diartekno kulum ro'at. Apa kulum ro'at ini sing binahuma mahramiyah iku ora oleh dijamu tahta rojulin wahid. Jadi kata ukhtan diganti benal mahromaten apa? Ya akhirnya kan berarti itlaqil ba'di wa iradatil kul. Allah nyebut ukhtan itu maknanya mahromaten. Ya ilmu angel yang ngono kucu-kucu numpah pokoknya ahli mufasir. Ini mas kalau nanti jagungan Pak Kuras ya Profesor Kuras Habib. Anda ikut dosa kalau enggak ngajar tafsir. Harus kita yang nekuni betul. Maksudnya harus kita yang nekuni. Betul. Maksudnya sing oleh aku sing tau nekuni. Harus kita sing nekuni betul sing ora ya mbebe jatuh nyumpang-nyumpang sayat ra ya populaan yo nek kan gak tak iku kan gak popo ya Mas populaan Mas sik sakit Mas maksudnya. Tapi ojo terus. Maksudnya nak sing tenan ya sebenarnya. Oh, penaji babu kuru, sing nekuni tenan sing. Nang ngene-ngene iki terus misale didol mulang. Mau lo kuatir iku ana lafat dianggap penas, kemudian punya akibat di nafsi wiri itu kan riskan no? Bahaya ya. Lah baru kayak ngaji ngene iki kan kira paham paling gak mulai. Wah, mulai. Ayo, mulai angel. Ngono tok aku wis menang. Mulai terus gorak-garuk dule. Gimana seneng apa? Ya senang aku. Jadi rajulun la yadri wa yadri annahu la yadri. Dadi apa rajulun la yadri wa yadri annahu la yadri. Aja sampe ngaji iki produk la yadri wa la yadri annahu la yadri. Kalon muni lawas. Ayo aja sampe ngaji iki produksi apa? Rasulun layadri walayadri anahu layadri. Apa dia betul? Ya engko nak mulai terus garuk-garuk apa? Enak. Kulon sering ketemu profesor-profesor tafsir mulai teng Jogja teng Jakarta sampai sing ping pondok-pondok. Rata-rata nggih sambat ting. Mulane sing mulang kudu kuwe nak sing sepuh-sepuh.
malah masjid-masjid nabi. Tapi kalau yang kepikiran, mas. Maksudnya itu ya gak apa-apa lah, semua orang ajar tafsir. Tapi ya sadar kapasitas, soalnya gak nekuni fikih ya cerita, nabi ayo gudikan, apa-apa kaya sing. Tapi kan kok ya kena semprit. Mergo wajah izul fi hadihim min aroti min huayri naqsin takofi fil maroti. Kok itu nabi gudikan nanti kreweng bareng kok. Rao, ya nabi oleh lorah tapi sikik lewat. Mengkaruan takofi fil maroti. Oh dia kena semprit. Apa berarti kan cerita apa ya? Mato balaku menani sama semasa Rasulullah Nabi ya. Iya, gue yang melancarkan jawab itu. Wah, serasa mulanya ribet. Makanya ya, wah. Oh tahu aku ayah, nempel ini lah, nempel saya terus ayah di kula terus di. Kamu makan pasir pada kain. Hebat hebat Imam Suyuti hebat. Nah Imam Suyuti ini kepikiran kok ono kata fa'akor, ono kata fa'akoru. Napa fa'akoru? Pakai famu halikoy apa kana ono pa azabi wa nudur lan peringatan ingsun. Indari tegese oleh ngeling ingsun lahu mare muake bil azabi kan sesa kok lan nuzuli sedurunge turune siksa. Wako atik sing bapa azab mau kuwi panggonan adab. Wa bayana ulun jelasno sapa wa ing azab dikoli inna arsalna. Inna sak temen ingsun arsalna ing senale mata sing akeh sehatan ing sak bengokan wahidatan fakanu. Sehatu bengokane malaikat fakanu to angka ono sapa kaum samut nggih. Ibu kahasimil muftadiri kaya dene pager sing hancur. Umume pager kan songko iku lho ya apa iku emas pring-pring sing wis lapuk. Pager kan songko pring sing tuwa terus dibaro lapuk. Sebutan sik kuat. Kaya cerita kuno lho Mas, pager kok pring-pring laja sing kaya bahan mati lho. Pager itu kan mesti dhisik cerita dhisik kan. Pager rengkek kan saiki kok palem apa dhisik cerita dhisik. Pager kan kok sarang kok pring. Lha iku nek wis suwi kena udan kan lapuk. Lha iku sekali hancur kan hancur tenan. Lah pangeran iku mbayangno hancure kaum Samud koyo pager pring sing sing lapuk. Iku nek sekali hancur kan hancur hancur tenan. Iku kasih nu berarti kan wal ladzi yus'alu utawa yus'alu li wanami khadiratan iki min ya bisi sajar. Dene ngarep padha min ya bisi sajar wasauki. Kan piko pager iku lho dhisik eling kok carang-carang. Lah butuhe ri kan bener maling ora tok kangelan. Mulane ana sauk-sauk iku ri. Ah dadi sangka wit misale carang pring sing ana rine posisi jelas mati lho ya wit. Lah iku kan sering kena udan panas kan terus lapuk. Terus hancur. Lah hancure kaum Samud itu koyo ngene iku. Maksude koyo ngene iku pangeran oleh ngene iku siji hancure tenanan loro materine uga mutu. Kok pring kok kok carang, jadi gamane kaum Samud kaum sing ramutu materine ya carang ribet bariku han ora mutu iki sing materine ramutu akhire ya ora ramutu lha mulane tasbes sing lil ihan tasbes sing ditakhir tenane buat kang aran Hasim iku alladzi iku perkara isalu kang den gayo peladi liwanami krana weduse wong hadiratan krana dadi apa mas pager utawa apa kandang min yafisil sajari sing materi ini songko wit sing garing basau kilan sangking duri apa namanya jisri yafadu huna kang iso njogo sopo wong wong sing lakoniku huna ing kabeh siha ing dalem muta yafadu kang iso njogo po yafisil sajari terserah murudu adomir bedomir sauni-unimu lah sementing roh karpe huna ing ikilah hadiroh miha ing dalem yafadu huna biha tafian iya ing dalam hadir ya padu kang kok sosok njaga sapa wong apa ya bisuna ing ilah honam honam fiha ing dalam ikilah hadirah dijaga binadi abi sanging pira-pira satu gala apa itu dibun itu trigala ya trigala ada sing gala apa wae mung ban semua wasibai lan kewan sing sing dua wae bangsa iku nah wa mau te perkara sakota kang ceblok apa manin dalika sangking mengkono-mengkono hadiroh terus fada sat mongko ngidak ya fada sat hu kenapa? Mongko ngidak apa rusuk ya fada? Mongko ngidak apa ikilah ya apa? Fatiat huwa halasin sibak atau apa kono pokoknya huwa mau rana sibak ya misalnya tapi berusuk gampang
Al Muhtasil bawa lagi tafsir enggak. Mongko fada sat mongko ngidak apa ya apa sik sibak sik nggon ame dhewe pokoke barang wis rubuh. Lah iso wae barang rubuh tidak idak apa kudu sik dhewe. Oh angel temen bener bak arep Mak Domir. Ya karep sing idak iso apa. Pak angel temen wae. Ya kan peri tarang diku pager saiki wis rubuh. Wis baru rubuh tidak kita. Saiku kan. Ah kaum samut mesti kono Pak angel sing idak terserah awak. Tidak. Wis ngono ya, Pak ya. Wa ma sakata min dalik. Ya dadi mau bareng wis rubuh, mergo hancur. Hancure tambah 6. Lah kaum Samud iki wajure koyo ngono ku. Fada satu. Manane wati'at. Mau sinau le. Yo fada satu manane apa? Wati'at. Mbo nak kita mufid to ya harus. Ya misalnya kita mana sing WAP anut mana, kita tapi kita orang pantas pakai nyanyi aku kita orang masuk banyak kapan-kapan habis apa? Nah, pintermu kau yang aku nyanyi lah. Nah, saya ini sementara anut, nggak sampai kapan? Iya, cukup fada satu. Ya harus cuy, fada bener ya apa? Anto, kan itu wae, aku pagar mas yo, terus mehancur, terus orang serigala masuk, kepengen mangan udus. Barang rubuh didai didai iso ape ya tetap ya la wa masakata lan wis dasat huwa alhasi yes ngene ku jenenge hasi ya dadi hasil kuwi pager rapuh sing wis rubuh sing didai iku gambarno betapa hancure rapuh, rubuh, tidak hidup. Lah iku koyo nasibmu di nasib Hasyim apa? Hasyim iku wis marat. Duta. Tapi kok aku dhewe. Terus Jawa sipo. Wa masakata min dalik pada sadhu. Dua utai masakata sing dadi ngene ku mau. Jadi semuanya ya, wa utawi sing nguniku mau sing mengkono-mengkono iku al-hasim kang aran hasim ora hasim lho napa? Sing hasim mbahmu ya, hasim kudu jelas ya, apa? Hasim mergo sing kok sekali keliru perkara asing bayi amang, hasim apa? Karena ini. Oh ya ya. Aduh. Orang geruang iso guyu ketok atus ra itu. Emang banyak orang yang seneng ngenteni maksiat. Kene guyu nang mergo taat. Wa anna wa athaka. Engko apane engko. Agar mulai terus bel-belan dudune ra. Nah, bekas. Saya ini apakah lo? Enggak mulia lo? Jadi wa masakata min dzalika fada satu huwa alhasil. Walaupun ya sanana teman-teman gampang nang ingsun Al-Qur'an ing Qur'an. Oh nggih sedherenge ngaji bar mengke kula maos usul fikih kecep maos tentang masalah niku nggih pilihan. Mboten niki mboten kula mboten gadah kepentingan apa-apa niki Mas. Iki kitab dikarang walaqad yasanal qur'ana dizikri fahal mimut takdir nggih maknane sami pun jeng ben kadhe